Ya. Oke yo, kita memenuhi rekan-rekan muda yang ada di belakang panggung. Ada Mister Mentem dulu yo, spesial buat segenap tamu undangan yang sudah hadir. Khususnya warga Banjar Agung RT 03 RW 05 ya. Yuk kita mainkan Mister Mentem dulu. Tak maju Bruno wae. Wis urip Bro Mas. Durung. Aku wis kondo cium marake cilaka. Aku wis matur men seneng omongan lantar. Wis tak aturi yen vodka marake lali. Banjur ngunjuk bir sampeyan dadine kenteng. Ora tak gagas penting awak iki waras. Ora tak anggap penting anak bojo waras. Aja munamuni nuturi kaya pakaji. Ditotke wae yen klenger wis losor dhewe. Iku jendloso aja sudah buru bisa Mas. Rasuti golek neh to. Lilakna aku bali. Wong tuaku kuat ngingoni. Ojo cegah atimu. Wis tak cukup kelelakonku. Bener kandamu mergo mendem lemu awak. Oh malah ngono. Yo mungkin ngono. Kang Toplak ya ngono. Mendem malah lemu. Rungokno Mas, rungokno. Ayo deh. Yen wis mari kanca-kanca dipamiti. Syukur bagi mendem dodi tinggal lagi. Kancaku laren nonduga dongakno kuat mendemku wis ora kumat. Asik. Kondo cium marake cilaka. Aku wis matur main seneng omongan lantar. Wis tak aturi yen vodka marake lali. Banjur ngunjuk bir sampeyan dadine kenteng. Ora tak gagak penting awak iki waras. Ora tak anggap penting anak bojo waras. Aja ngamuni nuturi kaya bunyai. Ditoke wae yen klenger mesti losor dhewe. Ojo Mas, ojo. Ragena tak kandani. Yen ngono
Syukur bagi mendem dodi tinggal lagi. Selamat tinggal